li sadri wa yassir amri wa ahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli rabbi yassir lana wa la tu'assir 'alaina fa sahbikum Allah wa huwa sallallahu Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika kama nawwarta ma baina samaa'i wal ardi bi nuri syamsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tekanggonanu ya kita balik taharat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sing tak gawe ngaji iki ora takrib ning nanggon bajuri. Dari tengah iki bajuri, pinggire takrib. Walamma kana lamau iki. Ya. Kita apa? Kita putahorati? Ndida? Oh no, kita putahorati. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkamil toharati. Utawalah kitab ahkami nerangkan bira-bira hukum at-toharati kanggo suci badhe njumenaken salat. Wal kitabu utai lafal kitabu logotan ing dalam bangsa logat iku masdarun bimana antumi. Lafal kitab iku masdar nanggo mana antumi. Wal jam'i utawa ngumpulake antara antumi dan jam'i niku sawaun sami. Mana nih ngumpulake? Wastilahan ing dalam bangsa istilah. Lafal kitab iku ismu jenis. Isim jenis minal ahkami saking pira-pira hukum. Amal babu anafun utawi bab. Fa ismu linaun mongko ya iku aran nuduhaken maring wernane mimma dakhala sae barang kang mancing apa mah tahta zalikal jinsi ing isore mengkono-mengkono jenis. Wa taharatu utai lafal taharah iku bimana bifatah kita iklan den waca fatah ta'e logotan ing bangsa ing dalam bangsa logot an-nadhafatu iku sesuci. Wa taharatu utai suci wa an-nadhafatu utai suci. Wa amma syarat adapun ing dalam bangsa syarat fa fiha mongko iku tetep ing dalam taharah ngoten niku. Fa fiha mongko iku tetep ing dalam taharah iki khabar muqaddam tafasirun utawi pira-pira tafsir kasiratun kang akeh iki mubtada muakhar kasiratun menjadi sifatnya tafasirun minha saking tafasir minha iku juga khobar muqaddam minha iku setengah saking kho tafasirun qaluhum iki mubtada muakhar utawi dawuh ulama. Qaluhum utawi dawing ulama fi'lun iku fi'il matus tabahu barangkang den apa itu den apa mau wenangaken bihi kelawan ma apa asolatu sholat. Bayani minal wudhu isake wudhu wa ghusli lan atus wa tayamum lan tayamum wa izalatil najasati lan ngilangaken najis. Amma taharatu adapun utawi pira-pira tahar at-taharatu adapun utawi tahar bidumi lan diwaca duman fi ismu fa ismun mongko iku aran li bagiatil ma kadue
apa mau kekarining banyu. Jadi mungguh-mungguh amu sang pangandika lafal taharah mau tuhane banyu kangge wudu ki taharah. Ngono. Wala makana arikane wis ana apa almau banyu. Ana iku alatan li taharati. Ana iku alat kanggo suci istaroda mongko nglakokaken utawa nusolaken. Jadi boleh diwaca salah satunya nusolaken atau nglakokaken boleh saja. Sapa al-musannifu ke musannif? Li anwa'il ma'i maring pira-pira maring wernaning li anwa'il miyahi maring wernaning pira-pira banyu. Miyahi banyu. Aja miyah kuwi BLK kuwi mereka sing gawe liwat jajan nang ngene Pak Kaji Nadir kuwi miyah kuwi. Kaya ngawur wae makul kuwi terus mburine BLK. Kuwi miyah bojone Roni sing nyok gedaran kok jajan ali kok bisa? Ngono kuwi miyah anu kuwi iki miyah banyu Pak Ol. Terus solusi omae mburine Roni ngono sing Roni ngono. Ya. Ono aja sampe metu kono kita nak jalan ta? Ayo kuwi miyah bojone Pak Roni iki miyah banyu beberapa banyu kae mau tulisi mburune pelko apa ya faqala mongko ngendika sapa ki musannif almiyahu utai pira-pira banyu ngono alati ya miyah ya juzu menang ayah si husa apa atta tohrut atta tohiru atta hiru sesuci biya kelawan miyah sam umiyahin utawi bak pitu biro biro banyu ini barifai be utawi banyu kang suci iku ono pitu kain barifai ini kini yuk sam umiyahin pitu biro biro banyu. Nomor sunggal piro? Ma usamai. Nomor sunggal ya iku banyu udan saka langit anazilu kang tumurun minha saking sap apa ma minu saking langit. Bari-bari ya iku ka awal iku banyu udan. Nah, bari-bari nang kene yo almia asama umm. Asap umyahin ma usamai li anazilu minha minha saking sama bahwa utawi anazilu bahwa ata anazilu iku almataru banyu udan ini fa'i ngun riayai kan buka kaya dapal kena aku biar kau ngapakir gua wali buka aku nyomong ayu wau Surah ayo nunggu hafal kiwi. Jadi nunggu orang hafal kiwi bagawa ya. Mas ya. Nomor kali ma'ul bahri iku banyu segoro. Nimbari fa'i banyu iku segoro. Maten yo. Ayo malehu kang asin. Maten. Terus nomor tiga ini nomor ma'ul nahri banyu kali barifa iku banyu kali ne akhol bukang banyu to tawa tawa ge ora asin ora legi ya biasa kuwi banyu senanya kok go munggah nyok gawe ngunjuk kuwi lho ana ya terus maul fi'ri nomor pawate apa ya ma'ul bihri banyu sumur barifai banyu sumur ma'ul aini lan banyu sumbirani barifai ini dua sumbiran ain wa ma'ul salji ini barifai banyu burut lagi ini banyu burut juga ma'ul salji banyu es wa ma'ul barti lan banyu burut wa isma'u lan den kumpulaken apa hadhi wa isma'u lan ngumpulaken gawe anu hadhi sab'atahi gawe kaya maful wae
Wasmal ngumpulakan hadhi sab'ata ing ikilah pitu kaya maful hadhi mau juga maful apa iki gawe fa'il wa yajma'u fi'ile ya wa yajma'u fi'ile fi'ile iki fi'il amal ya iya iki fi'il apa iki ya lati lan apa wasmulan kum dan wasmulan ngumpulakan ngoten niku hadi sab'ata ing ikilah hadi iki apa mau isim isyarah sab'ata musar ilai karena hadi mau dadi maf'ule lafal yajma'u ingkang dipun dinginake sab'ata musar harus syarat musar musar ilai harus derek isyarahe sab'ata ora kena sab'atu sab'ata apa pak ini kauluka pun sabiro manuzila barangkang denukan apa ma kabeh mau minas sama saking langit au naba'a atau barangkang nyumber minal adi saking bumi jadi kabeh mau banyu pitu mau kabeh mau wernane udan soko langit lan ingkang nyumber soko bumi wernane ono pitu ya mas pol ya miyahmu apa busuni Pak Roni apa apa Mas Ol? Banyu? Ya, ngono. Wes. Wes ya. Ai sifat ing kanat, sifat kang ana apa sifat? Min asli khilqati saking asale kedadian. Khilqati asale kedadiane memang semuanya airmu saking langit dan nyumber soko bumi. Sumal miyah. Ala mongko utawi miyah. Tungkosimu den bagi apa Mbak Miyah? Ala arfaati aksabil ing atase pira-pira papat pira-pira tutuman. Akadwa utawi salah jine Mbak Miyah. Iku tohirun fi nafsihi nusaken fi nafsihi in dalam awakne tohir. Ndak kamu harus ana tohir? Ana wono sapa tohir? Eh? Ana. Awake tohir iki kang suci. Ya. Ngoten. Binasi adalah awak dini tohir mutohirun nujaakan ligori maring liane tohir wairu makruhin tur ora makruh apa istamalhu ngamali tohir wawai tohir iku al mutlak ma'ul mutlaku yaiku banyu mutlak nibarifai yaiku banyu mutlak popitur mesti nutur nibarifai. Jadi kitab mau lebarifek karo iki hanya perbedaan redaksi dan bahasa. Isine sami. Kiyas semuanya. Juru bahasa ke Al-Qur'an, maksudi Al-Qur'an semuanya. Wa wa utawi tohir iku al-ma'ul mutlaku banyu mutlak angqaidin lazimin andoh soko koyet lazim. Ngeten. Fala ya duru mongko ora mujarati apa al qaidul mufa. Koyet ingkang kapecak. Kama il biri kaya banyu sumur. Fi kaune ing dalem ananing maul firi mutlakon iku mutlak. Wasani utang kapindo tohirun mutohirin tapi makruhin. Ngoten. Ingkang nomor loro banyune suci nusaaken ning makruh ni barifa iku banyu makruh penganggo ning ni barifa i. Riyane gowo. Amir padha ya. Istimalu apa ngamaling tohir pri badan ing dalam badan lafi saubi ora ing dalam dodot wa utawi tahir wonten maul musammisu banyu kang apa mau kena panas sing srengenge
alam saha nukang den panasaken bitaksiri samsi kelawan labeting srengenge bi injurning ma. Dadi banyu panas mau khusus nanggon badan sebab dadi mendarate badan. Lafil istimali ghairi nek dingawalke kanggo maso ya ndak apa-apa. Ya maso ya. Ora apa-apa. Iki musik ngaji orang musik iki. Musik ora ngaji iki. Oh ya wes. Ya wes ngaji. Ya. Wa inna ma yukrahu. Ayo pesene de makruhaken apa? Saya iki. Iki anu ma usamsi rujuke paring iku. Wa inna ma yukrahu de makruhaken apa ma usamsi sarane dalam basara. Bikutren kelawan nggon pejajahan, bikutren ana ing pejajahan, bikutren kharin nggon pejajahan ingkang panas bin inain muntabiin ing dalam wadah kang apa mau nerima den palu. Wadahe wadah nggon seng utawa wadah nggon sing apa mau trip mulu barang kelo. Mboten palu mau. Mboten. Ila ina al-nadani angin banyu ingkang saka apa nadani iki mas rasloko. Rifa disifai jahurihima karena bersih apa mau sirime nadani ora makruh. Dadi makruh dienggo mau sebabe wadahe mau seng. Nek wadahe sing iki njur engko ana niyangi. Nanggon apa mau nanggon kulit iso ngrusak kulit. Nek wadahe iki emas utawa seloko la ora popo. Sebab ora mungkin rusak. Ini berarti aja orang rang iki. Warifai ngerasa bocah sing cilik-cilik ku ndak ra paham nek warna-warna. Warifai. Ngono ya. Ngerti gak ya? Kayak barang kesem kau yang anu rado ngaji win ngaji wes. Wa idza baruda. Iki ya. Nalikane adem. Ngoten. Apa Bapak Ibu? Zalat karohatu mongko dadi ilang apa makruhe panas kila nek mau dan ada panas nek wis adem ya ora ilang sebab ora mungkin dadi mendarat. Dan syarat ilang apa karo atu makruwe wahtaro lan milih sopo Syekh al-Nawawi betul Nawawi nabantali iki Nawawi sohibul kitab roboh sohibul kitab matsmu bukan Nawawi ingkang kagungan kita kabeh saja ambatan betul Nawawi mazhab sekabat apa mau ulama mujtahid mazhab nasana al-batani mujtahid fatwa ini al-banta adamu karohati mutlakon bagi Syekh Nawawi sahibul kitab rodo adamu karohati mutlakon sama sekali ora makruh sama sekali khali mutlak ya wadai kiseng wadai black wadai mas apa menaik utus loko ora makruh dari Syekh Nawawi sahibul kitab rodo seandainya awak dhewe nang paran ana banyu panas ning wadahe sing pripun derek Nawawi men ora makruh gitulah ya gitu ngono kaya Mas ya masuk awak penuh barang kae men ora makruh. Wa yakrahu lan demakrahu aidan khalimana shadidul sukhunati banget ing panas wal baru dati lan banget ing adem nang ana banyu panas nang kene karo daerah weleri lain nang kene kan gone rada adem ora makro tapi nang kono makro sebab mangke rusak badan nang kono nang kono turu nang nanggon masjid ngono apa penak adem nang kene ora kuat. Ora adem.
Mula aku nang kono karo aku buang. Pasal wegah aku. Ngono, wegah aku. Nek ora pengurus payu aku. Ngono, wegah panas kok. Ngono, sebenere wae wani mlayune aku. Ngono wae. Wani mlayune ngono wae aku. Ngono wae. Kita ajari ngene ya. Wani mlayune ya. Ngono wae. Es. Ya ja. Wal kismus salisu. Utawi dunduan ing kami telu tahirun wair mutahirin. Marifae ya iku banyu sing banyu mutlak. Awe iku banyu kang suci dhewe. Ana kae lho marifae kami telu iki kami telu juga. Ni marifae. Kaping telune iku banyu suci ora suci. Ning orang nucakan engliane ni balik balik nak ini walas kini musalisu utai banyu engkang nomor telu tohirun wairu muto irin suci finansi indera awak divini tohir wairu muto irin orang nucakan di wairi mariane tohir ni ojo kau ipak lewi berapa tohir lewi kai sengoh kai kau tak buat tohir dah. Wae lom mitir barange kok Pak Tohir kae. Wa utawi Pak Tohir iku almaul musta malu banyu ingkang mustamal wis gawe ginawe ngecur. Imbari fa'i fi rafi hadasin endang ngilangaken hadas wa jaratin najsi lan ngilangaken najis. Ilam nyata koyar, lamun ora wah apa ma, ora wah apa ma, wazid walam yazid, lan ora wah apa wasnu timbangan ma, bata ing fasoli sause bisa ma, untuk ni, ama karena saya barangkang ono apa ma, bata itibari ma yata soro, bihi barangkang sause nersepe. Bihi ing ma apa al-maksulu kang pakaian ingkang den wasuh utawa gombal ingkang den wasuh utawa celana ana apa menika sayak kabeh ingkang diwasuh minangka sange banyu wal mutaghayyiru utai mutaghayyir wa utai mutaghayyir wal mutaghayyiru utai mutaghayyir wa min hadzal kismilan ikulah sange ikulah tuntuman alma ulumu tawhiru utai banyu kang owah iku ahadu asofi salah sijine biro-biro sifatnya ma bima kelawan swiji-wiji kholatohu kang nyampuri apa ma hu ing ma kholatohu kang nyampuri apa ma hu ing ma. Tadi matahari kan nyampuri apa ma hu ing ma nyampuri apa suwi-suwi hu ing banyu ma ini suwi-suwi ma oniku banyu minat tohirati saking pira-pira banyu kang kanggo sesuci takoyuran kelawan omah ia menaukan nyegah apa takoyur etrako ismil ma'i ing mutlake araning banyu araing atase ma' awi. Jadi susunan etrako ismil ma'i susunan apa? Susunan idofah etrako iki dadi mudof ismi iki dadi mudof ilah ma'i dadi mudof ilah yang kedua araing atase mak fa'in ustun mak tohirun wairu mutohirin suci ne orang ni cakakan engli liane seperti apa banyu susu banyu apa mau banyu orson banyu teh banyu kopi semuanya iku tohirun wairu mutohirin ne astamu astane sampean kabeh ana najise jur dikurucuk wae cara sing gedhe kae banyu banyu teh ilang ilang ya ilang kuwi suci apa ora nah apa ora suci barang ilang
Dadi kuwi hukum barang wis ilang nek hukume durung suci. Ana kuwi nek tur langsung salat ora sah ijeh mengandung najis hukume. Sebab so, banyu tahirun ghair mutahirin. Hisyangkana tahiru au takthiru. Padha uga ana bangsa khisi, bangsa khisi bangsa ingkang iso dirasa. Bangsa tahiru ya. Karena Allah takhoyur au takthir ana bangsa kira-kira. Contone kain tah ikain ikhtalata bil mai kaya ingkang campur kelawan banyu apa mas wiji-wiji yafi'u kang nyocoki apa mahu ing ma yafi'u kang nyocoki apa mahu ing ma nyocoki apa suwiji ing suwiji-wiji ngaten fi sifati ing dalam sifat-sifat ma contohnya kama'il wardi kaya banyu ning mawar ingkang ilang ano ilang ambune banyu mawar ilang ambune sekilas-kilas karo banyu biasa padha tapi karena iku mawar bagaimanapun tetap banyune suci ora mujaaken gelasmu kuwi lho ngono mas maol kok-koke banyu terus kok goi banyu mawar astamu mau lho kok pak najis kok curi men ilang ya ilang ning hukume urung suci ah, kenapa iku banyu suci ora nucakaken ing liyane ngono kuwi al mungqati ikang wis putus are hati ambune ambune mawar sama sekali ndak ada dan rupane sudah tidak ada lagi. Tapi iku mawar masih namanya. Dicampur langgur gelas ora ana sak rongkona, iki banyu suci ora nucek. Oke. Kae Mas Hargo bareng kae. Hargo karo muji bareng nek ngaji wis sak neting kuwi. Ngono. Srogope masyaallah. Ngono kuwi. Srogope masyaallah kuwi. Nek kon jajan ngomong-ngomong nang kono kamtin wah becak ora karuan kuwi. Ngono kuwi. Fa illam yamna ya. Bener iki. Fa illam yamna mongko ramun ora nyegah apa? Saiki rujuke nanti. Takoyur, rujuke men takoyur. Wah, jitna ngantuk. Sinau jitna tambah ngelmune ngantuk duk-duk-duk lho. Terus butuh sinau jitna. Bukan pas harpi duwe mulak tegas lho. Oke. Fa'il lam yanak mongko lamun ora awasi awasi ora ngantuk ojo lho. Fa'il lam yanak mongko lamun ora nyegah apa takoyur we aku lu asi ora ngantuk. Fa'il lam yas yamnak mongko lamun ora nyegah apa takoyur itlaqo ismil ma'i ing mutlake arane banyu arane ngatasé mak. Biangkana kelawan yang itu ono apa takoyuru owai ma bitohiri kelan perkara ingkang suci yasiron khale site au bima kelas wiji-wiji yafiu kang nyatoki apa ma alma'a ing banyu fi sifati indal sifat-sifat ma wakudiro lan den kira-kiraken apa ma mukhalifan ingkang suraya walam yughayyirun ora ngowah ngowahaken apa ma ing ma walam yughayyiruhu lan ora ngowahaken apa ma ing ma mai bali suci-suci hu ing ma palayas rubu mongko ora ndedel apa ma ma ora ma tuhura yati ing susu ning mak fawa mongko te mak iku mutahirun ligorihi bisa nusaken marang liyane mak contohnya banyu buta mas Maul ya
astamu mas kabeh mau kasih dong antok kupak najis jur kok gebyuk banyu buta uwi ngono kae rosak garang kae anggae nang aji kae ilang nek aja lendute kebak hukume suci ora mas kae uwi suci ora mas isok ora suci reket ya reket nek hukume suci ya apa jawab pun kuwi ya wis ya ana wis isone ora ngati ya bawa mongko cah mak mutahirun ing ngarihi wa tara zalan jabaken sapa ki musnaf misonep nek musnaf ki tulis ms ana musnaf lan cepat wes pikore kan ngider musnaf kharatu nyampuri kharatu campuring ma antahiri saking perkara kang suci al mujawir ingkang sandingan lahu maring ma fa'ina muslim mak bakin iku langgeng ala tuhuriyati ingatnya suci ning mak jadi campur mon ono campur mukholet ono campur mu jawir campur mukholet ki kaya banyu teh banyu susu banyu orson wi mukholet wis ora iso ora iso rubah banyu sabun wis ora iso ora iso rubah. Tapi nek sandingan banyu buta kuwi engko bisa menep bisa bisa bening. Kae Mas Rosat. Masoi nang kono kuwi banyu nganu. Lah masoi kok kok apa mau? Kok nganu. Kok apa mau kok girah nang kono dulu kubak sabun. Dur langsung kok girah nang kono. Dur kono kuwi ana banyu buta. Ini kok geng girah ini dadi ini ya gopak nganu gopak lendut leh mung girah ini aku sembahyang kok girah ini di anane banyu kene kebak sabun karo kono kebak lendut nah aku nak aku sembahyang kok girah ini di mas kono abu teki biye neng kono suci ora resik neng suci nang kono bisa resik neng ora suci hukume nek banyu nek apa sarungi najis. Ah, jidna. Ya, luwi. Alat turiati. Walau kana taghyir katsir. Walaupun awai katsir akeh banget. Ngoten. Walaupun budak wis. Ngoten. Waka dalan iku mengkono-mengkono bakin ya al-mutawiru bimukholati lastakna ma'u anhu katinin batul habin maka bakin ala tahuriyati waka dalan iku mengkono bakin al-mutawiru utawi perkara banyu kang owah bimukholati kelawan campur tapi lastaknia ora semuge apa anu banyu anhu saking iki mau mukhalid ngoten katinen kaya lendut watul khabin lan ganggeng wa ma fi maqarihiran indana panangkang nggon tetepeng mak wa ma indalem apa mau lumay mlaku ning mak ngoten walam tawhiran owa bituli maksi kelawan sabab apa mau suwening meneng fa innahu mongkostuni ma tohurun iku suci lalu cek oke contohnya aku mbiyan gak ijeh nganu aku karpa ayah ya aku mbiyan nganu pondok nganu nek sing dadi nganten disik tekonan sing urung dadi nganten rembukin nang pondok mau
Kebetulan Pak Ayah di sini, Pak Ayah umurnya sepuh-sepuh mereka, saat ini pelan rahum. Jadi aku bahasa tinggantin, pas malas waktu kuwi kalau daerah talun kajen, masalah banyu rauhnya. Anaknya sak nanggung-nanggung kedung, jerunya raka ruang, ini banyunya iju aja. Wong sak dusun juga kuno kabeh. Ini banyunya bisa wah. Pituli mungsi sebab saka suwe ini menang. Walaupun banyune iki ijo ning ora sebab dikebaki karo apa mau manusa, panjen asri ijo sebab pitule mesti iku bisa nucekake. Ning dikebaki karo manusa dokoi godhong iku banyu banyu suci ora nucekake. Sebab banyune kuwi wektu kuwi. Masyaallah urung ana banyu sumur bor. Arep ngasu ngono ngenteni. Setengah seberapa jam gak cakep ember gak kebak. Ati bang kasuwen arep wudu ngono langgon sumur, ayo melu nyeduk ngono wae, banyu lucu. Menane sebab pitule mesti kelan sabab menangi suwe. Iku dadi saina akhiri. Nawule. Bismillah, tekan nang kalam iki yang kan kalam ya. Ketok enak yang ngono ya. Tekan apa? Pala subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fal ismu fi tanwini wal khabdi urif. Terus wal harfi ma khabdi wa bi lami alif. Wal fi'lu ma'rufun bi qat wasini. Wa ta'ita nisima ataskini. Wa tafa'alta mutlakon kajitali. Wa nuna wal ya'a iblan ro'af ali. Barhafu lam yasrah lahu alama ilan tifa'i qabulu alama. Nah, ini lagu-lagu ya. Itu lagu tahu. Fal ismu bitanwini wal khobi urif. Urifa dikawaruhi. Bisa diketahui. Bahwa ngelamat daripada isim. Kapan ono lafal kok menerima tanwin itulah isim zahidun. Iku isim karena menerima tanwin. Wal khabdi dan juga menerima dibaca jer. Marotu bi zahidun. Lafal zahidun berarti isim karena apa? Bisa dibaca jer. Kalian ya. Jadi urifa bisa diketahui. Ngelamat daripada isim. Nomor satunya bitanwin dibaca dengan tanwin zaidun, akadun, ilahun. Ngoten ya. Sa'run, hafidun. Ngoten. Yang nomor duanya wal khabdi diwaca jar maratu bi zaidin. Isim, berarti lafal zaidin utawa zaidun utawa arakon kabeh ini anu. Wal harfu khabdin lan menerima huruf jar. Ngoten. Menerima huruf jar. Maratu bi zaidin. Maratu bi apa? Maratu bi zaidin. Maratu bi rajulin. Iki berarti isim karena menerima ngambil jar. Maratu kan ngambil jar. Wa bilami wal alifi lan menerima alif lam lam. Ar-rajulu ar-rasulu ngono. Lah iki kabeh al-madinatu iki kabeh isim karena menerima alif lam. Mana penak ya?
Wes kuwi isim, isim kuwi tetenger daripada isim. Nomor satunya apa? Menerima tanwin diwaca dengan tanwin. Nomor kali ye. Diwek wilang asya. Diwaca jerbane Zaidin. Terus nomor telune menerima huruf jer. Wonten nomor tadi ingkang awal mau apa diwaca jer ing dalam akhire Zaidin. Nah ingkang iki wal khardu khadin menerima huruf jer di awalnya. Ngono. Karo tengah karo nek donder karo tengah diwaca. Tengah sarai pinggir. Jadi ora iso kabeh ning engko ketemu nang ngono. Wabilami wal afil lan apa menerima alif lan lam ar-rasulu al-madinatu ar-razaku al-famu al-afalu ini semuanya isim karena bisa dimasuki alif lam wal fi'lu ma'rufun bikot wasini wa ta'ita nisima'at taskini tentang fi'il wal fi'lu ma'rufun fi'il bisa diketahui bikot kapan ono lafal kok menerima kot berarti fi'il kot koma disolah kot koma disolah berarti koma itu fi'il ya mas, mas nganu ya mas nganu sapa kui wa'ul ya kot koma ma'ul bus ngaduk sapa mas ma'ul berarti koma ini mau fi'il karena menerima kot ya. Ya. Wasin lan merima sin saya kulu Al-Qur'an juz 2 saya kulu sufa. Wa saya kulu fi'il, fi'il ma madi. Saya kulu bakal ngate berarti fi'il. Karena menerima sin. Nah, ya. Wa ta'it ta'nisi ma'ataskin. Lan iso kepanjangan tak tanis beserta mati komat fa'alat berarti isim iki EPL jadi lan bisa kemasukan tak tanis ma'as taskini sartane mati taskini manuk lagi manut lagi bisa kemasukan tak tanis sartane mati komat in dul kot komatis sholah ja'at hindun fa'alat hindun da'dun jadi kapan ono lafal kok kelebon tak tanis sartane mati itu berarti pertanda fi'il komat fa'alat khorojat nomor pitene mau ni lan tak fa'alta kapan menerima fa'alta mutlakon khali mutlak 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 fa'altu fa'alta fa'alti fa'altuma fa'altum fa'an fa'altum nah mutlak iki kafe mau fi'il ingkang pertama menerima ta'ai ta' mutakalim fa'altu wis gawe sapa isun fa'alta wis gawe sira lanang siji fa'alti wis gawe sira wadon siji fa'altuma wis gawe sira wong loro fa'altum e sira wong lanang akeh fa'altuna sira wong wadon akeh semuanya itu fi'il karena menerima tak tanes secara mutlak mutlak maksudnya ngono kuwi lho secara mutlak ngono kuwi lho contohnya kaji tali cik tali nah, berarti cita ngadek siro li krono isun iki cita berarti fi'il iki kenapa menerima ta'e ta' ta'fa'il terus tentangnya daripada fi'il wanunu menerima non non ta'oket khafifah utawa sakilah contohnya fa'alan if'alanna iki nek apa mau sakila nek khofa fa'alna
Jadi fa'alanna if'alan if'alanna iki ingkang sakilah berarti if'alan iki fi'il karena bisa kemasukan non ta tauke sakilah nek khofifa if'alan nah berarti fi'il bisa kemasukan menerima apa mau non non khofi khofifah mas mas nganu sina khofifah wong di wong kertek apa wong anu apa wong asem lor eh ngasem lor jane khofifah no ngomong ora khofifah kuwi diwaca enteng ifalan nek sakilah diwaca abot sakilan nah ngaku tasih antara khaifah dan sakilah mau tetengger daripada fi'il lan tetengger fi'il malai balya menerima ya mu'anasa mukho toba if'ali gitu if'ali kawiyo siroran wadon suji ini tertanda lafal if'ali fi'il akai siapa mau pengedikane Nabi Musa imsi khalfi. Nah, imsi iki berarti fi'il mlaku sira wadon khalfi ana ing buri isun. Antara ya e khalfi karo ya imsi bedane piye? Ayo saiki tak takon. Nabi Musa alaihi salam imsi khalfi. Bedane piye, Mas? Utawa Mbak, Mbak kabeh utawa Mas piye bedane? Ayo. Sampe mrene. Oh, udah. Wah, nek sama kuwi Mas Mas Usman iso ngono. Mula arep ngono rezeki wae Mas ngono. Jadi saiki Nabi Musa ngendikane imsi khalfi. Iki semuanya nggo ya, bedane piye kuwi? Dadi nek imsi kuwi ya emu anasa mu khotoba, nek khalfi mau ya ya muta kalim. Imsi lumaku sirawatan. Khalfi ana ing buri isun padaluni alat toriki nudono sira wadon ee isun ngoten mula nek Mas Umar ana kok ngono ora isin lagi rezeki ya iki dadi becane nang ngono ya dadi imsi Nabi Isa bak Nabi Musa ngendikan imsi nganggo fi'il fi'il ingkang bisa kemasukan ya mu'anasah muha Toba, muka topi datang niku cawe engkang niku tidak tengah dengan Nabi Musa. Ini jelas ya. Jadi tak dengar daripada fi'il wanunu walayai ibarana waf ali kawi yosiro wadon siji iki ya e yak mu anasa muka toba. Lagi engko nak nganu dideras nunggu ising. Jauh ngaji-ngaji ini kok si adik-adik ini dipulang caranya benar caranya pulang ini sepuluh-sepuluh sak duwuri jurni ya benar nah menjurni kalau itu emak-emak itu jadi ini itu itu siang nah itu serang ke ngulu itu serang ke ngulu terus tingkatannya ini nanggung tingkatan terus tingkatan SMA kusana. Tingkatannya itu kok wis tetengal isim bon nggih, tetengal fi'il bon nggih. Wal harfu lam yasrah lahu alama ila intifa uqabulu alama wal harfu utawi huruf lam yasrah ora patut iku lahu kote huruf apa alama tetengar tetengi huruf sama sekali ndak ada golek ana teng pundi mboten enten ila intifa angi anane sepi apa kok belum nerimane huruf alamah ing alamah ora ana anane tetengene pripun nek nang dhuwur niku no nek teng isor b nek teng nginggil niku t nang isor ya ngono Mas maksud ya nek kha nang dhuwur kin kha nang isor jim itu ya Mas mangen ya aduh ngono ya contohnya ngono ya
P nang nek kuwi ana loro, nek ana siji P, nek ana loro K. Tetengere nang kono kuwi. Ngerti ora? Ayo nang ngisor apa? Ba. Nek nang dhuwur? Nek nang ngisor napa menika nang ngisor loro? Nang dhuwur loro? Gitu. Nek ha ora ana isi, ora ana teteke ha. Nek nang ana ke dhuwur? Nek teteke nang ngisor? Ya, iki tetangga yang mana? Ya, wa illa intifa uqabulu ala alam. Ayo. Apa mau ala la? Mau.